Aku pengen ngerti lah. Neng HP-mu iki bojomu mok jenengi sapa? Ayo ndelok aku. Iki penting iki. Dicek, Mbah. Salahe sapa mbok kene kono. Yo. Coba jenenge sapa? Mancing-mancing Lah iya. Ben kapok. Kapok salahe. Jan lurah jenggot ya ngono kuwi. Sik. Ditulisi Ibu M3. Aku khawatir berarti ada Ibu M1, M2. Bulurah bojomu, bulurah celutak. Masa bojo kok M3? Lah iya. Kan berarti ada M1, ada M2. Konangan ra kowe. Iki M3, Gus. Oh, M3. M3 apa mama niku, M niku. Sama-sama. Lah aku beda iki, waca cil. Jenenge sapa ning kene? Ibu negara. Oh. Ibu negara. Jenenge bojoku. Sapa? Umi. Aku rasa setuju. Rasa setuju. Kok mboten setuju napa, Pak? Sing bener wong Jawa ki ya ibu. Ibu. Maka anak punya susu namanya ASI. Ya. Air susu Ibu. Lah nyeluk bojone emak asem. Air susu emak. Emak. Lah nyeluk bojone bunda asbun. Asbun. Air susu bunda. Lah Umi, air susu Umi. Mosok asu. Bojomu asu. Oh tak bacok ndasmu. Pasti air susu Umi. Tak ganti ibu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara, wabil khusus Bapak Lurah di Bocahe. Lurahe lemu potongane preman. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Muga rampung pengajian Pak Lurah guru. Sedaya masyarakat desa Karangsono, Kecamatan Kanigoro, Blitar ingkang minulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang yang cukup panas ini kita semuanya diizinkan oleh Allah atas prakarsa Pak Lurah dan panitia bisa bersama-sama hadir di satu tempat yang baik dengan acara yang baik dan ketemu dengan orang-orang baik. Saya berdoa mudah-mudahan selesai acara menghasilkan sesuatu yang baik. Amin Allahumma amin. Ibu bapak yang saya muliakan, indahnya orang beragama itu adalah ketika seseorang melakukan sesuatu diniatkan dengan tujuan yang baik, maka sesuatu itu bernilai ibadah. Contoh, sama-sama makannya, yang satu dimulai dengan doa dan yang satu tidak dimulai dengan doa, maka akan berakibat kepada satu hukum yang berbeda. Ibu-ibu menawi badai dahar mengucapkan doa Allahumma barik lana, yang satu tidak mengucapkan Allahumma barik lana. Kalau dilihat dari segi kenyangnya, sama-sama kenyangnya. Sing donga wareg, sing ra ndonga ya wareg.
Sing donga rasane enak, sing ra ndonga ya rasane enak. Tapi bedanya yang satu bernilai ibadah, yang satu tidak bernilai ibadah. Mau tidur yang satu berdoa sebelum tidur. Yang satunya berdoa, yang satunya tidak berdoa sebelum tidur. Niku turune padha, ya padha-padha ngoroke, ya padha-padha ngilere, ya padha-padha ngimpine. Ning sing siji turune ngibadah, sing siji turune mboten ngibadah. Dadi lurah. Sami. Yang satu kalau diniati karena khidmat kepada Allah itu nilainya ibadah. Tapi kalau yang satu diniatkan hanya mencari penghasilan, nilainya bukan ibadah. Nah, ning kula yakin Pak Lurah niki tiyang sae. Maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Nah, maka yang perlu kita lakukan adalah bagaimana mendesain semua perlakuan dan perbuatan yang kita lakukan nilainya menjadi ibadah. Bu, nyuwun sewu. Ibu rumah tangga nglayani bojone niku ibadah napa mboten? Ibadah. Kalau nglayani bojone niku ngibadah, berarti kita nggak boleh merasa berat melayani suami. Jadi Pak Lurah rungokno. Padahal sing kudu ngrungokkene kudune bojone Pak Lurah. Wonge sing pundi? Sing ndi wonge? Kacamataan pundi Pak Lurah? Oh kae. Oh ya serasi. Serasi, sing lanang lemu sing wedok lemu iki imbang. Bahasanya tiang Blitar mboten lemu, padet. Karena tujuan manusia awal diciptakan itu adalah untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Lah, ibadah itu kalau hanya ibadah mahdho, kaya dene salat, poso, zakat, haji, itu rasanya ibadah kok itu-itu saja. Maka kemudian dibuatlah ibadah ghairu mahdho. Apapun perbuatan yang diniati karena Allah, selama ada kebaikan di situ nilainya ibadah. Dadi salat niku yo ibadah, macul niku yo ibadah. Mila kula sajane pengajian awan niku rada gemang. Soalnya napa? Khawatir ganggu sing duwe pekerjaan. Jangan hanya gara-gara ngaji akhirnya ra macul. Akhirnya mungkin bojone nyalahke pengajian. Gara-gara kowe ngaji macule ra rampung. Padahal macul niku ngibadah, salat niku nggih ngibadah. Lah ana kalane wong ibadah niku nganggo jabatane lurah. Lurah niku ngibadahi gampang kok, waton wonten BLT didum sesuai dengan peruntukannya niku nggih ngibadah. Mila sak nggon-nggon lurah niku mesti kena isu babakan BLT. Kata warga yang suudzon dengan lurah gara-gara BLT. Mergo ora keduman BLT, merasa sing nguntal BLT lurahe makane lemu. Sajanjane lurahe salah napa mboten? Mboten. Sing gegeden rumangsa niku lak jenengan. Satu gegeden rumangsa, loro kuwanen. Loro kebangetan. Undang-undangnya jelas, BLT untuk orang miskin. Lah tiang mriki sing duwe sapi sak kandang ngakune miskin. Gelange tengkrem piang ngakune miskin.
Kaya mboke ning ngarep niki. Gayane nutup cangkem tak pikir isin, bulno pamer gelang. Harusnya mindset kita itu begini loh. Kalau berbagi ayo kita berebut, kalau waktunya menerima ayo kita saling mengalah. Tapi kan faktanya mboten. Kalau berbagi saling sembunyi, kalau mau menerima saling berebut. Saya itu alhamdulillah Bu, Pak, ditakdir jarang sakit. Alhamdulillah. Padahal kula ngoten niki nggih poso. Mila pengajian ngundang kula niku ngirit tanpa suguhan. Karena saya rajin puasa. Kula mungkin buka ngini Mas Percil. Dan buka kula niku sederhana, mung sego tiwul. Karena saya jarang makan nasi. Saya itu jarang makan nasi, Bu. Makanya kenapa badan saya bagus. Dibandingkan perutnya Pak Lurah. Pak Lurah dawuhe posone bengi. Berarti Pak Lurah ora tau dikeloni bojone lah. Lurahe jawab, "Leres Gus, kula mboten dikeloni bojo kula, tapi iso ngeloni liyane." Enggak bahaya tak? Jane bahaya ning lurahe kendel kok. Utangmu aja gede-gede to. Program diet. Pak Lurah bobotnya berapa? 88. Oh 88 kecil. Saya dulu 108. Berarti Pak Lurah sama saya selisihnya 20 kilo. Foto saya tahun 2016 itu masih 108 kilo. Saya mulai kurus tahun 2017. Dari 108 menjadi 75 kilo. Sekarang 73 kilo. Tinggi badan saya 173. Idealnya cowok itu dikurangi 100 kilo. Berarti ideal saya pas 73 kilo. Kalau cewek tinggi badan dikurangi 110. Jadi lah jenengan dhuwure 150, berarti bobotmu pase 40. Lah rata-rata 70. Soalnya wong Blitar niku rata-rata dietnya mayo. Mayoritas gagal. Lah kula mbiyen mboten diet, Bu. Tapi ngatur pola makan sama puasa. Saya puasa Daud dari tahun 2016. Sehari puasa, sehari tidak. Saya dulu gemuk jadi seksi. Mergo kula wedi ana penelitian wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Kalau nggak percaya, mari kita buktikan. Sepil. Lato-latone kisut. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ternyata ibu bapak, kalau awal mula manusia itu diciptakan untuk ibadah, nggak mungkin orang ibadah itu tanpa tantangan, halangan, rintangan. Maka supaya menguji kita menjadi hamba terbaik, digaweke musuh. Musuhnya apa Bapak Ibu? Setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu musuh ya kamu yang paling nyata. Jadi onone setan itu untuk nguji. Supaya apa? Supaya alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ketika kita diuji oleh setan, kok ketok mana yang kuat ujian, mana yang tidak kuat ujian. Mila nyuwun sewu, nggak mungkin orang itu ngibadah lurus-lurus mawon tuh mungkin. Manusia di muka bumi ini yang ditakdir belas nggak pernah bermaksiat cuman satu. Siapa Bu? Kanjeng Nabi Muhammad.
Karena Nabi Muhammad itu maksum, dijaga dari perbuatan dosa. Nabi Muhammad maksum, Pak Lurah mesum. Kula nggih padha. Kowe update apa ya, Pak? HP ini cross ya gayang. Nah, HP-mu elek ini. HP Oppo. Kowe lara isin atau kok HP ya ora apa-apa kok. Kula mboten gadah isin, Gus. Ora ndek isin. Wis. Iki mbiyen mbokne ngidame nguntal bung iki. Anake rai gedhek. Pak Lurah ini umurnya berapa Pak Lurah? 47. 47. Kok raimu tua banget ya? Boros, Gus. Boros. Katanya 46 ya, bono 47. Nah, manusia di muka bumi ini yang nggak pernah maksiat itu cuma satu. Kanjeng Nabi Muhammad. Di luar Nabi Muhammad hampir semuanya bermaksiat. Nabi Adam mau bermaksiat kok. Napa bentuk maksiatnya Nabi Adam? Ngelanggar perintah Gusti Allah. Tapi saya mencatat, Bu, ada nggak di dunia ini rumah tangga yang tidak pernah kelahi? Ada, Bu. Rumah tangga Nabi Adam dan Siti Hawa. Kenapa rumah tangga Nabi Adam dan Siti Hawa nggak pernah bertengkar? Satu, karena Siti Hawa nggak punya mertua. Loh. Siti Hawa dan Adam itu nggak pernah bertengkar karena tidak punya mertua. Kemudian yang kedua, kenapa Nabi Adam dan Siti Hawa nggak pernah bertengkar? Karena nggak punya adik ipar. Dan yang ketiga, kenapa nggak pernah bertengkar? Karena Siti Hawa belum kenal uang belanja. Ayo nggih mboten. Saiki ndelok titeni niku. Keluarga niku berantem rata-rata karena tiga hal. Satu mertua, dua adik ipar, tiga uang belanja. Setelah mawon. Contoh, rusaknya hubungan anak laki-laki dengan ibunya. Itu biasanya karena apa? Ya karena istri. Istri nggak seneng karo mertuane. Padahal kewajiban anak laki-laki berbuat baik dengan ibunya seumur hidupnya walaupun dia sudah punya istri. Kenapa? Beda dengan istri, beda. Kalau seorang perempuan menikah, dia taat kepada suaminya. Suami sudah menikah, tetap harus berbuat baik kepada bapak ibunya. Kenapa? Mergo bojomu gede karena air susu ibunya, bukan karena susumu. Alasan ini Pak. Ayo, saya kira lemune Pak Lurah. Kuwi mergo susune mbokne apa susune Bu Lurah? Dene Pak Lurah kula lemu Gus, susune cocok. Lah nyatane percil kae wis rabi ra lemu-lemu, berarti percil susune ora cocok. Atau mungkin sebaliknya, ngopo Pak Lurah rabi lemu mergo susune cocok, kok percil rabi ora lemu, kok kuru berarti susune gonta-ganti ini. Neng sakniki percil niku ngaji mulai berubah. Mbiyen percil niku lak ben tampil niku lak mesti mangku purel, mangku sinden. Sakniki wis wedi Pak niku. Sepedi. Ora kok masalah kalah wedi, kalah gede. Lah mbiyen Mas Percil niku teng YouTube gaweane mangku wong wedok. Sakniki wis ra gelem mangku gara-gara ngaji kalih kula. Ora kok masalah tobat, mergo sing mangku terakhir dionek-onekke karo bojone. Percil hengki kuntet rene wae. Rene. Kale Gustaki berarti. Oh Gus, ini Gus. Acara selanjutnya tausiah akan disampaikan oleh Shahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah almarhum Percil. Pripun, Mbah? Endi mike anak buahmu ndi? Sedap. Kowe iki nggawa kalung iki panitia apa, Cil? Kula panitia. Lah niki kula panitia. Lah niki desa kula lho, Pak. Oh, iki desamu to? Iki lurahku. Oh, berarti kowe ora bayaran kowe.
ora bayaran piye malah biayar sakmono biyane. Mboten persoalan niku, lah percil enggak bayaran, sing perasaane enggak penak mesti kula. Soalnya mesti njaluk kula. Mboten saestu, Pak. Ya lek jenenge ra ninggali iki piye ngoten lho, Mas. Oh ya ora penak to awake dhewe kok. Ya gurune ya iki. Gayane, Bah, buka puasa di rumah saya aja, Bah. Ya bener, Bu. Saya kalau buka puasa di restoran di luar bayar 500.000, lagi ini percil 5 juta kok. Lah carane piye gampang, Abah mari buka, anak-anak kon mlaku ning ngarep. Kan ya ora mungkin ra nyangoni anak-anakku. Nah iki dadi Ya kuwi wong tua ngajari anak mental kere ya percaya. Calon kuwi anak melu ya ngopo cah kuwi iki. sinten Burimu kuwi lho. Kok ceperan to, Bah? Ceperan apa Yo panikane sangu mosok percil. kiai melit. ora oleh lho Bang. Ora oleh ngono. Kudu sedekah. Ngomong Nggih, iso nggih. ngomong tapi kudu iso nglakoni. Sedekah cil, sedekah kaya Abah. Lah ngoten to? Nggih. Apa selama iki aku pelit? Mboten. Nenten Mboten. kula Mas. Mboten, Mbah. Mboten. Lho aku lah nitip ning Hengki karo ning Kuntet melalui percil iki enggak tekan to. Mboten. Mboten wonten napa-napa niku, Mboten Bah. enten apa-apa. Kapan Bah, jenengan sampeyan titip, aja Bah? ngisor grupku lho, Man. Jenengan kapan titip, Bah? Wah aku sering banget aku ben bulan transfer percil iki nggih Hengki nggih Kuntet ngono kok tekan apa ora? Sil. Kowe aja ngono kuwi. Ae dhewe iki seduluran wis suwi lho, Sil. Ini lho Pak. Mosok Ya. perkara pengajian iki nek dhewe bubrah. Ya ora perkara pengajian jujurmu ku lho. Ora ning ngono, ya dititipne aku, pikirku niku titip tok. Mboten jenengan pendet melih to? Ya ora kok. Oh, lah kula mboten ngertos, sak ngertos ngeten ya engko mari ngene. Pikirku mung dititipne. Titip duit to? Heeh. Duit. Iya. Loh, duit titip. Padake lho, apa bedane wong Jawa niku titip omongan karo titip duit? Tak titip duit niku biasane kelong, Nggih. lak titip omongan biasane tambah. Bedane kuwi, Cil. Oh. Lah sing ngono kuwi biasane ciri-cirine jilbabe coklat. Itu biasane. Oh, iya. Berarti sing kuning mboten. Sing Ora. kuning luweh parah. Oh, alah ya kabeh lah berarti. Ya ngono le sekali-kali ya ngibadah ning kampunge dhewe. Nggih, kula saestu lak teng mriki niku. Napa Delok. melih niki Mbah tugas niki. Niki meneng-menenge lurah niki. Meneng-menenge lurah. Alah wis dijak omong meneng ngantukan masalah. Kadang. Cewek itu paling suka dengan cowok pendiam. Lah kok saged. Diam-diam transfer, diam-diam traktir, Ya. diam-diam ngajeng. Ya lurah Bagas kuwi. Saestu sembodo tapi Pak. Anu Mas Percil, iki apene acara ngeten-ngeten lho, sembodo tetep dilaksanakan niku lurah kula niki. Lurah. Nggih. Sembodone piye sembodone? Sebotane pemene Cak Cil sesuk tanggal sekian abahe kapure teng siap. Terus niki mangke kula nyuwun ngeten. Lah nggih, terlampaui. Gosek ngeten-ngeten iki apa kudu Mate jelas. mintae nuwun sewu kados niki, nuwun sewu lho niku lho buka pindah. Nggih. Mangke teng griya niku makame kan pun tunggu mriki. Oh lho, berarti aku mau ampir kene ngomahmu iki manganane saka Pak Lurah. Ya iya no. Lah bajingan, tak pikir kowe bekti karo aku. Wah. Ngono jare aku awakmu kleru nyiapne. ngono kuwi. Bekti karo wong tuwa ya ora usah dijaluk-jalukne. Lah piye? Ya tekmu dhewe lho. Mamane aku ape ngetokne lah Mbak Lurah ora penak. Lho aja Mas wong sing anu undang aku ya aku dune aku. Karep kula niki kula lumpukne mangke artone. Nah, terus Lah tak ndum-ndumne karep kula ngoten. Serane wis panganan kan mboten saged. terus Lah niki mangke panganan jenengan maem lah arto jenengan kula dum-dumne karep kula ngoten lho. kok perasaanku nggak enak ya. Ini berarti kok kesimpulannya berpengajian aku mau oleh badokan tok ngono ya. Lho, ngeten lho Pak, wong jeneng kalih murid lho niki desa kula lho, niki saestu lho. Iki desa Iya lah. tenan. Kula KTP-ne mriki, Pak. KTP kene. Lah niki lho. Genah lho niki. Ah. Niki desa kula. Kok sampe nuwun sewu niki mriki. Wah, ya ora penak ta dhewe iki. Mbah wong aku Banyuwangi kok. Alah, Gampot Iki Tuban. aku kowe grupku. aku ngerti alasanmu. Kowe mergo arep prei 5 dina duwe gawe, lagi Iya, Pak. tanggapan niki tok. Nggih, Pak. Kalau wingi kula nggak ada damel, adik kula nikah jenengan dereng becek. Nggih, dah. Sanggon-gon sing di Makelar iki tanah iki ana makelare. Nggih, Makelar tanah. Jenenge Makelar. Iya. Begenggek ki ya ana makelare. Nggih. Jenenge Germo. Germo. Lah iki ning Blitar lho, kiai di Makelari lho. Kula niku mboten makelar peluncur.
makhluk. Soalnya percel niku gak ada napa? Gak ada istilah. Talang niku keliwatan banyu mesti teles. Jadi lah panitiane Pak Lurah amplope ditepke percel mesti percel teles. Ya kula nggih maklum mawon wong percel rupane kaya kotak infak kok. Aja nesu, kuwi yo nggih nggonmu kok tak dum ya. Aku lihat tetesane. Wes ora ketang nyatus enek. Kowe berarti kene iki sambatan. Lho nggih no. Kula pun mboten apa. Lah kula mboten musik komplit niki. Endi rono wae. Lah nika. Kan abuahmu to, Kek? Nggih bocah-bocah kula. Ya wis tak sangoni lakno mesake. Lah engko dipikir cacah anu. Ya wis disangoni. Wong akeh masamu. Ora meneng ae. Lah iki malah aku Kowe. pengajian sangone ra jelas malah dirampok percel iki piye to iki aku? Jenenge paweh niku wis. Anu wong napa niku jenenge wong aku dekne wis Iki dolar. Dolar nggih. Dolar Singapura. Nggih. Kuwi matamu ngopo ndomblong iki Pak Lurah iki? Mbah. Jenengan tuan rumah lho, Mbah. Tak golek-golekne dadi engko ben Ora kangge balik ke ra kangge. leru Mbah. Lah kula iki sanggon-gon ketemu percil lah nggih kuwi mesti dirampok kok. Mbot lak ngrampoke niku mboten ya mung pantese ngoten. Alasane mboten ngerampok, bah ngalap berkah. Matamu kuwi ngalap berkah. Niku mboten Tanganmu ki ngopo ya, Cak? masaku. Ora iki lho. Pengen ero. Engko tak foto tak WhatsApp. Wis kok masaku. Kudu. Duwe to nyantai Mbah Eman. Siji. Ya. Kowe tau roh iki ora? Bro. Engko tak gone sik engko lak lungset enggak payu. Lha. Iki tak gawane sosok cacah lungset dengenane di anu ning Blitar ya dengenane ya. Ning Kanigoro dijol. Lho kok budal lungset anu ndak bisa ngono. Aku Ini iki hati-hati. urung tahun nyeker dhuwit luar lho, Cil. Jarno. Kowe cukup rupiah ketan kowe. Jarno kok lak kualat. Kuwi mbagine piye lak telu niki mbagine piye? Nggih kula ijolne riyen to, Pak. Terus Lha iki apa channel yang ijolne ning ndi? Lah dengenane wayahe sak yuta dadi sak yuta 400 dadi ijolne 800 cah pekok-pekok. Jaremu mbok kon ngijol ning wingi tak go ning Banyuwangi. Penukaran orang osing iki gak gelem lho, Mas. Wang asing, Asing, orang betul using osing. kuwi. Wang asing. Angel, Pak. Orang Angel, using. Iki tak totone Wis ya. Jarno. Betul, tak totone. Wis to. Wong nek anu apa menggok saka amanah ki kualat. Wis tah Jarno. Ku dadi jambu mente ndase ning isor. Masa enek barang. Abah wis ngendika kok. Mati dadi jamu ente. Wakmu tak cekele. Ya. Iya, Mas, aku ora Manut, ngerti duit tok. Lah iya. Manut. Iki pekok. Kowe oleh berapa? Ini ki piro, Mas? Dijolne akeh to, Mas? Ya sak yuta 1600. 1600. Iya no. Ya tak gone dhewe. Engko lungset. Engko ya ndekine. Lungset ora? Ora, Mas. Ya. Wingi lungsuh tak setrika malah gambare ilang to, Mas. Lah iya. Weh goblok. ya wis tak sangoni saiki nyanyi dhisik kono. Nggih, matur nuwun. Kenapa poso suarane entek? Nggih. Kula sing nyanyi, Mas. Kowe nyanyi. Niki lho. Senengane nyanyi. Iki senenge karaoke to? Mboten. Pantesan rupane kaya botol. Nyanyi maksudnya nyanyi. Nyanyi teng dalem kula niku lho seneng nyanyi. Oh. Botol PPO. Apa siam to, Bah? Siam. Aku pas poso iki. Walah wau pun dicepaki degan. Kali matamu. Kali panitia ditandur melih niki wau. Ya kopior goblok. Kan tatur nek. Caceng ngor Mas aku. Nyanyi. Ya wis nyanyi. Keinginan kudune Ya, Mas. nyanyi kok rumangsaku. Nadane Mas. Mbok tekek endi? Lah aku ki sanggonku saiki pengajian dirampok kok, Le. Lah napa? Ngerti aku kayak sugih. Lho iya no. Lah kiai ini sapa dhisik padake. Oh kian Pak Prabowo. Ya kena sugih. Sugih jelas Mas. Iya lho. Kowe aja tekek kono ilang. Aja nganti anu. Wis nyanyi. Anu. Ini iki lho. Iki lho. Napa? Oh alamate. Nggih. Yo. Alamate napa? Nggih alamat. Lagune niku. Nyune niku. Alamate bojo kala iku papat. Siji kacamata nan jilbabe ungu. Oh bojone Pak Lurah. Jadi Pak Lurah niku. Yo. Alamate anak soleh iku papat
badane mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane. Rempe ya. Ya. Ini. Kaping telu ase. Ya aku iso iki Mas. Lah iya. Kaping telu zakat, kaping papat poso, limo haji. Kaping Gue rukun Islam goblok. Aku gak pate apa. Iya to. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe pace. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe pace. kaping papat ngamalan ing ilmune dadi tanggung jawab ing kawulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa liwatarodi At-Fatayaji Rodal alamin ya uhailal judi wal karomi sesuai kali aro acarane iya Mas. narkoba digawe ning nggo ngilingne cah nom. Cah nom-noman. Apa betul, Mbak? Siap. Aman Apapun los iki disiir. pokoknya. Nggih, saire, Mbak. Nggih. Kanggo cah nom-noman jo ugal-ugalan mabuk-mabukan omben-ombenan marang awake kudu sing open omben-ombenan ayo padha leren ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asani wa taroti At-Fatayaji Rodal alamin ya uhailal judi wal karomi tinimbang mendem luwe becik dikir bisa Gawe ayem neng pikir tinimbang mendem luwe becik dikir bisa gawe ayem neng pikir ake-ake ono maca selawat ben iso slamet dunya akhirat sarang-sarang ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa di madaroji At-Fatayaji Rodal alamin ya uhailal judi wal karomi Allahumma sholli ala Muhammad. Kok mau nadane ana sing dhuwur ana sing ndak iki mbok tes nadan dhisik. nggih saged Pak Iso. saged nadane Mas nak Pak Kundat emang Sing paling dhuwur sapa engko tak tambahi. oh ngoten oh ya siap oke Ya, perjanjian Mas. Iya. Sopo sing paling dhuwur ditambahi. nadane sing pertama nadane teko refe ya
Teko nek petok ae. Wis bagus sik. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur iso gawe bace. Wis ganti Percil. Nadane Sandure. sandure. Kuntet kok standar to, Mas. Standar. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe bace. Ya. Munggah. Enteng men, Mas. Kuntet. Apa Hengki? Iki Mas, Hengki. Ini nada dure tak unggahi kok. Iki disiarke BTV lho iki. Napa? BTV. BTV. Oke, mari ngene Adek. Iya, oke. Promosi, Mas. Promosi. Lagi promosi ya. Ya, oke. Ayo. Tambahi lah. Iya. Sabiron, nada. Kaping telu. Iya ora usah diwarai. Padane cak cilik Wong ae. diwarai kok malah. Ora kok nek gak kuat iki kancane isin ngono lho. Iya, Mas. Ora ditambahi ya dhewe ra kuat engko. Iso. Serah kuat iki. BTV iki lho. Kaping telu. Kepik telu. Sing ngene aku loro kowe. Jajal. Sampeyan. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik. Ayo. Bukan. Marek. Mas, dhuwur, Mas. Apa ndek didekne? Ndek ae nek ndek aku iso. Ndek. Aku biasane iki rendah, Mas. Urang ndek. Kurang. Kaping telu, sakmono. Kaping telu. Ning bocah cilik. Sik, kowe iki nyanyi apa maca mantra kowe? Kendeken, Mas. Masa gak iso, Pak? Ngisi-ngisi ni grup kowe iki. Jajal ulangi. Sing dhuwur kaya kontak lho. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur iso gawe bace. Iso enak ngono lho. Kaping telu ase ning bocah cilik-cilik iso gawe sedulur sing gawe becik. Iso to, Mas. Wis rendah, Mas. Ana wis, Bah, nuwun sewu, lagu enggal mawon. Net, wis iso ora? Sing dhuwur. Sik standarte. Pokoknya semakin Magadir, semakin pedot telake semakin oke nambahine. Ngono iki. Mas. Semakin anu dhuwur Ora apa-apa. Kuwi omongane. Lah iki biaya rumah sakit ya ngatasi lho. Ora apa-apa. Ya. Nek rumah sakit. Wis ganti lagu ora apa-apa. Lagene. Piye, Mas? Magadir apa ternyata? Magadir versi Sunda. apa iki? Oh, Sunda to. Magadir Sunda. Iya. Ala Magadir. Aku Sik, kuwi versi apa? Sunda, Pak. Nggih. Magadir Sunda, Pak. Wah, enak ternyata Magadir Sunda. Enak. Wis, Tiap daerah ki enek, Mas. Saiki ganti. Si Percil Magadir Batak. Batak. Magadir. Ala Magadir. Huba. Magadir ala Magadir. Aku ndi, Mas? Papua. Papua ya enek to. Iso ora. Oh, olok-olok Magadir. Apa? Papua ya olok-olok, Mas. Weh apa nek? Weh ganti-ganti. Lah apa ya enek Papua iki lho. Sunda. Aku Jawa. Weh apa wis mon aku Jawa kowe apa? Aku Jawa Timur ya. Jawa Timur. Iso weh. Wis Surabaya nek Surabaya. Surabaya. Iso tenan? Iso. Ya weh. Ya, lalu durukan kaya Jal. Magadire. Magadir. Ala Magadir. Magadir.
Jawa Timur. Fne. Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah. Campur ya. Magadir ning endi wae Jawa. Magadir ning endi wae. Alah magadir ning endi wae. Iki magadir ning kene wae. Sundonet. Ala magadir kumaha wae. Ala magadir kumaha wae. Ala magadir kumaha wae. Ala magadir kumaha wae. Surabaya. Magadir lo cak. Ala magadir lo cak. Magadir lo cak. Ala magadir. Magadir lo cak. Ala magadir. Magadir ala magadir. Ceng. Yo apa ya enek Mas daerah-daerah. Lah cengkoke aku ngerti, Napa tapi kok sak ngertiku lagu Magadir ki ra ngono kuwi kok. Jeneng beda lho, Pak. Sing nanyane beda. Ya Arab benten, Ya Mbak. beda. Anane Arab ki pakai e. Ah, Ngaji. ngaji. Ngomongin nuturi lurah ya. Aku emang kowe mau arep nyanyi tak bayar to. Nggih. Wis saiki aku ngaji dibayar dhisik. Oh, alah ki mau dititipne tok Lah ya. bayar kok piye iki ya? Mosok ya iki, Pak. Loh, kan aku mau kowe nyanyi aku bayar. Nggih. Saiki aku ngaji ku yang bayar kok balik ki kok kurang ajar. Oh, alah ki mau titip tok to. Kapok kuwi. Ngono kuwi. Kamera lho, ning kamera. Lah iya. Ora izin yo. Ora izin. Gus Miftah. Ora izin. Lah yo. Ngono iki nek sing ngrasani piye? Rasane. Kalau duit dikene dibalekne neh. Piuh. Kaya wong wedok-wedok metitil kaya ngono ya. Ora kaya wong wedok, kaya bojone Bu Lurah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lah niki. Balik teng masalah ibadah wae. Lah, kita itu ibadah Bapak Ibu mesti ana godone. Pasti ada halangannya, pasti ada rintangannya. Makanya nggak ada orang itu beribadah baik-baik saja. Contoh begini, ahli maksiat pengen kembali ke jalan Allah. Itu biasanya banyak diuji. Tadinya ahli maksiat rezekinya lancar. Begitu tobat malah rezekinya mandek. Nggih napa mboten? Pernah merasakan seperti itu? Ketika kita pengen kembali kepada jalan kebaikan, justru banyak ujian. Biasanya ngoten niku. Kalau hidup itu diselimuti masalah, bersyukurlah. Berarti jenengan masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Iki masalah ku ngrungokne tenanan. Sing enak isine ganjil. Onde-onde sing enak wijene. Wijene ganjil. Pak Lurah tahu nggak? Berapa jumlah wijen dalam setiap onde-onde? 7.017. Alah matamu sok tahu. Ngerti. Sosok cepet lho Mas. Ajane. Ora, sing bener iki jumlah wijen ki padha karo jenggote Pak Lurah. Iya. Lara percaya aku tak ngitung wijene, kowe ngitung jenggote ayo muter kowe. Ya lara ngilere ra apa-apa. Saya punya banyak sekian masalah teman-teman artis yang tadinya bergelimang dengan dosa rezekinya lancar. Tapi justru ketika mau bertobat, rezekinya kok malah mandek dan seret. Nah, ini menunjukkan apa? Bahwa semua orang itu punya ujian masing-masing. Kayak kita di sini di panggung, ono Pak Lurah. Kok HP-mu jajar ke aku ki ngopo? Ngundak kleru lho. Saya aku pengen ngerti lah. Neng HP-mu ki bojomu mok jenengi sapa? Ayo ndelok aku. Iki penting iki. Dicek, Mbah. Salahe sapa mbok kene kono? Yo. Coba jenenge sapa? Mancing-mancing Lah iya. Ben kapok kowe. Kapok salahe. Jan lurah jenggot ya Iya, ngono Pak. kuwi. Sik. Sik. Ditulisi Ibu M3. Aku khawatir berarti ada Ibu M1, M2.
Bulurah bojomu bulurah celutak. Ayo. Masa bojo kok M3? Lah iya. Kan berarti ada M1 ada M2. Konangan ra kowe. Iki M3 Gus. Oh M3. M3 apa mama niku M niku. Nggih. Ibu nggih to. Nggih. Nika wonge. Loh, kok fotonya beda foto Iya. profile. Oh, nggih. Lah kok iso lungguh nang ngarep mik? Ini loh. Lah iya. Mbok wong ki mesra titik niki lho. Aku Lah. wani buka-bukaan. Aku kabeh buka-bukaan. Ayo buka-bukaan. Aku wani. Aku tak celos. Oh sing niki. Pak Kiro niku. Oh. Lah Sama aku sama? lah aku beda iki. Waca cil. Jenenge sapa ning kene? Ibu negara. Oh. Ibu negara. Jenenge bojoku. Sapa? Oh, Umi. Aku ora setuju. Ora setuju. Kok mboten setuju napa, Pak? Sing bener wong Jawa ki ya ibu. Ibu. Maka anak punya susu namanya ASI. Ya. Air susu Ibu. ibu. Lah nyeluk bojone emak asem. Air susu emak. Emak. Nah, lah nyeluk bojone bunda asbun. Asbun. Air susu bunda. Lah umi, air susu umi. Masa asu? Bojomu asu. Oh tak bacok ndasmu. Pasti air susu Umi. Tak ganti ibu lah. Ben gak dadi asu. Tekmu apa, Tet? Gayane cangkeme pelawak Garwo. nyeluk bojone assalamualaikum umi. Garwo. Lah ya ora pantes, ora pantes. Wis apa? Wis apa Garwo. kowe? Kula garwa, Pak. Lah iki lah, jadi tak sumpah. Kene. Ora percaya. Kene. Aku Ora percaya, aku ora percaya. Batak ora percaya aku. Ndi, apemu ndi? Tekku tak dol, Mas. Lah. Apa delok kene. Kok iso garwa apa? Ndek kenane. Duduk kuwi ya sing telepon ndek iki. Ndi? Ndi sapa jenenge? Nah, garwa iki lho, garwa. Nah, iki lho. Oh iya, Pak. Apa garwae kepanjangannya apa? Sigaranya nyawa. Ora, garwa kira sigarane nyawa. Sing begal. Ora. Siji sigar siji dawa. Nah, ya gitu lho, Pak. Iki masa bojomu, Tet? Bojoku sing merongos kuwi lho iki. Biar ngomong merongos ya. Ora. Apa? Niki mobilnya rong dibayar jarene. Tetelek. Hengki sapa Hengki? Enggak modern. Beda nek tekku tak jenengi My Love My Wave. Ye. Sik, tak delok profile sik. Wah, ayo, Pak. My love, my wife. Oh. Aku tak Inggris nih le. Jeneng bojo Sumarmi my love. My wife kira bojoku, Cel. Napa? Ngemis wifi. Nah, maka kemudian ada mekanisme. Ada mekanisme ketika seseorang itu bersalah. Karena diuji oleh Allah, kemudian dia bersalah. Ada mekanisme taubat. Maka ketika Nabi Adam itu dikeluarkan dari surga, itu bukan akhir dari segalanya, tapi awal dari segalanya. Apa pemahaman agama kita dengan agama lain, Bu? Kalau agama kita itu tidak mengenal dosa warisan. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang itu tidak menanggung beban dosa orang lain. Jadi umpama sing gawe dosa iki percil, niku yo anake ra kena dosa. Soale urusane kiambak. Lah maka sahabat, lah kalau agama lain ada yang meyakini bahwa dosa itu bisa dosa warisan. Contoh, manusia itu kemudian hari ini menderita di dunia karena perbuatan Nabi Adam. Itu pemahaman agama lain. Tapi kalau agama kita mboten. Allah kemudian menguji Adam, Adam sempat gagal. Ketika nopo teng surga. Lah gagale Adam itu karena apa, Pak Lurah? Karena istri. Makanya saya bilang, kesuksesan seorang lurah itu berangkat dari doa seorang istri. Itu artinya semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Setuju Bu Lurah? Oh, setuju. Bu Lurah ya setuju. Setuju. Los, rabi meneh karepmu ngono. Berarti lah wong wedok wis ngomong sak karepmu kuwi berarti sayangnya diragukan. Nah. Ngopo Bu Lurah ngomong sak karepmu? Mergo Bu Lurah seneng karo Hengki. Mosok aku lho. Ya wis to. Iso geger. Loh, lak seneng karo Hengki ra apa-apa Pak Lurah. Lagi lanang mau wedok ora jelas saiki kok. Sama apa roh Aman, Mbah, aman. Ada mekanisme. Maka Ibu, sing kula suwun ngeten nggih. Kan kita ngomong soal narkoba nggih.
Pundi wong BNN, pundi wong BNN. Lah niko tapi nggih. Di belakang. Halo N. Kene mau nunut apa mbayari cah iki jane. Urun ra Cil. BNN. Aman. Oh aman Cil ya. Berarti kok amplop kono tulisannya BNN ngono Cil. Nggih. Waduh. BNN plus lurah. Plus lurah. Plus percil. Olah plus apa aku dirampok kok percil kok piye. Niku Pak Lurah wingi pas pandemi lho, kan belas ra ngejob to. Ya Allah Pak Lurah bendino nelpon kula. Isuk kula nembe subuhan wis drabing ning ngarep pondok. Gara-gara aku ngomong ngene, Cil, kalau ini pandemi kamu gak punya job, kamu gak punya uang, silahkan datang ke pondok. Moro. Begitu moro kula ngomong, "Napa Mbah ayo nangis bareng." Aku yo ngono to. Aku yo. Akhirnya tergulung wong loro aku ning kono. Ya ora nek sing ngejob kok. Ora ana sing ngejob ya, Cil ya. Nggih, mboten wonten. Saniki ngeten. Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani itu mbahnya Kiai Ma'ruf. Orang dulu itu Bapak Ibu kalau meninggal dunia itu yang mendapatkan kemuliaan tidak hanya namanya tapi juga kampungnya. Kenapa dikatakan Al-Bantani? Karena orang Banten. Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani karena orang Bangkalan. Syekh Mahfud At-Tarmasi karena orang Termas. Syekh Soleh Darat As-Samarongi karena orang Semarang. Kayak Miftah besok kalau mati, Miftah Maulana Habibur Rahman Al-Kalasani, orang Kalasan. Oh, yang keren besok Habib Syekh. Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf Asolole. Wong Solo le wong Solo. Solo. Asolole. Lah desa mau apa Cil jenenge Cil? Munggalan. Munggalan. Pak Lurah jenenge sapa mau? Lah niki Karangsono niki Mbah Lurah niki. Tugas Desane jenenge Karangsono. Mbah Yai Tugas Al Karangsonoi. Nah, soalnya wong Karangsono. Percil Al Munggalani. Al Munggalani. Lah Kuntet Al Aswi. Al Banceni. Hengki Al Banceni. Hengki Al Banceni. Nah, ketika orang itu bermaksiat, maksiat itu ternyata dibedakan dua hal. Berapa Bu? Dua. Adanya maksiat itu bisa dikategorikan karena dua hal. Apa dawe Syekh Nawawi Al-Bantani? Kullu maksiyah an syahwatin fa innahu yurja ghufranaha. Setiap maksiat yang muncul karena syahwat ada harapan untuk diampuni. Tapi sebaliknya wa kullu maksiat an kibrin fa innahu la yurja ghufranaha. Tetapi setiap maksiat yang timbul karena kesombongan tidak ada harapan untuk diampuni. Jadi maksiat kan ono loro iki. Ono maksiat karena syahwat, ono maksiat karena sombong. Contohnya bener. Alon-alon, Cuk, aku ki poso ya lemes e. Rungokno dhisik. Ben pengen roh aku. Pengen roh ya. Engko awakmu lak pas maksiat kae deloken, kowe maksiat mergo syahwat apa maksiat mergo sombong? Maksiat itu dibedakan dua Bu. Siji maksiat yang disebabkan karena syahwat, loro maksiat yang disebabkan karena kesombongan. Dua hal ini perlakuannya berbeda. Orang yang maksiat karena syahwat masih ada harapan untuk diampuni, tapi orang bermaksiat karena kesombongan tidak akan pernah diampuni. Contoh, ono bocah mabuk. Kowe ngapa mabuk le? Aku pengen mabuk Mbah. Kuwi mabuke mergo syahwat. Karena menuruti keinginan. Makanya kemudian jihad yang paling berat itu adalah asyadul jihadul hawa. Jihad yang paling abot itu melawan hawa nafsu. Pertanyaannya sederhana li. Kenapa setiap kalimat nafsu ngarepe hawa? Lah jane ngoten niku. Lah ngopo? Kenapa setiap kalimat nafsu ngarepe hawa? Hawa nafsu. Karena yang bisa membuat nafsu itu rata-rata hawa. Oh iya. Nggonku rondo cedhak omah yo. Ayo, jajal kowe sing gawe nafsu awakmu rondo apa duduk? Rondo. Wah, apa nelak? Kaum hawa. Nggih. Bedane wong lanang karo wong wedok ki siji le. Saged e. Perempuan itu kalau menangis yang ditutup mulutnya. Mulut. Laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya. Mata. Kenapa laki-laki kalau menangis yang ditutup matanya?
Karena laki-laki sadar diri, dosa paling besar seorang laki-laki berangkat dari mata. Maka wong lanang iki kurang ajar. Pengajian delok wong ayu, dia akan teriak, wow. Pulang lihat istrinya, weh. Pak Lurah itu. Guyune Lah delok pur layu, wow. Delok bojone, weh. Pripun? Oh, Pak Bagas nggih kuwi, Bagas. Pak Bagas niki insyaallah tiyang sae kok. Amin. Maka kita doakan Pak Bagas masuk surga pertama kali. Amin. Amin. Berangkat setelah sholat asar. Amin. Ojo. Setelah sholat asar 2.500. 2.500. Oh iya dongake sih muga-muga umure sampe 2.500 sir. Amin. Kaya ngopo rupamu gas. Nelungsungi ula nelungsungi. Ya apa? Pak Bagus umurnya berapa? 47. Saya 42. Tapi santai saja Pak Lurah. Mati itu syaratnya tidak harus tua. Jadi walaupun Pak Lurah lebih tua dibandingkan Gus Miftah lebih muda dibandingkan Pak Lurah, bisa jadi yang mati Pak Lurah dulu. Nggak mesti. Ya kan tidak mesti ya. Nggak mesti. Paling aku ki bojo saya tadi cerita, "Bah, Abah puasa hari ini." Kan Abah kalau lagi nggak enak badan, puasa Bun. Sudahlah Bah, batalin aja puasanya. Masa mau ngaji kok puasa? Saya jawab, "An-nasu yamutuna ala ma'asu." Manusia itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup. Kalau biasanya puasa, matinya bisa pas puasa. Kalau biasanya ngaji, matinya bisa pas ngaji. Kalau kebiasaannya maksiat, matinya pas maksiat. Ya. Kalau hari ini malaikat Israel datang, saya pas ngaji, saya pas puasa. Kan saya seneng. Diumumkan di masjid Kanigoro. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang Lurah Bagas. Saya kena ya Pak. Orang datang kalau karaoke karena sahwatnya, gue mergo pengen nih, aku pengen karaoke yo. Wah, iya. Aku pengen mangku purel yo. Oh, ngoten nggih. Itu sahwat. Niki nggih. Nah. Niku nyuwun sewu al ing kenop undang-undang napa al insanu mahalul khata' wan nisyan. Menungso itu tempatnya dosa dan lupa. Maka kemudian ada mekanismenya apa? Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Setiap anak cucu Adam itu pasti punya salah dan dosa, dan sebaik-baik orang punya salah itu tobat. Maka kemudian ada mekanisme tobat. Tobat ini nyuwun sewu lebih gampang diterima oleh Allah ketika orang itu bermaksiat karena syahwat. Pertanyaan nih, apa ada Gus orang maksiat gara-gara kesombongan? Banyak. Contoh, mabuk kira haram. Enak kok haram. Wih berarti syahwat apa sombong? Sombong nih. Sombong. Dia mengharamkan dia menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Padahal al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Kok ada orang berani menghalalkan sesuatu yang haram? Berarti dia tidak bermaksiat karena syahwat, tapi karena kesombongan. Mabuk ki iso halal. Carane piye? Buka botol bismillahirrahmanirrahim. Arepe mabuk, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Begitu mabuk, alhamdulillah. Kuwi wong sombong Pak Lurah. Oh enten. Saya punya banyak kasus pemabuk. Karena aku kiai ini wong alim mabuk. Nyuwun sewu. Dia melakukan kemaksiatan dengan penuh kesombongan. Wong sak Kanigoro ra ono wong sing gawane mendem sing luwih hebat tinimbang aku. Sombong napa mboten? Sombong. Wong sakmene sing gaweane mangku purel mong aku percil. Nyapu aku bareng. Ku sombong le ra kena le. Nggih mboten. Ra kena ngono kuwi. Mboten. Kecuali Pak Lurah mau ajak. Nggih. Terus ngecaki malah Mbak Lurah ora aku. Dadi ana sing bayari lho, Cik. Nah, samanya begini perlakuannya, Pak. Ada perbuatan dosa yang bisa menyebabkan mengandung kriminalitas
sehingga berdampak hukum, ada perbuatan dosa yang tidak berdampak kriminalitas atau tidak berdampak hukum. Jadi kriminal itu bisa berdampak hukum, bisa berdampak tidak. Perbuatan dosa itu bisa berdampak kriminalitas kemudian kena pasalnya Pak Polisi. Ada yang tidak. Contoh, mabuk itu dosa apa ora? Dosa. Dosa. Tapi mabuk itu tidak berdampak hukum. Orang-orang wong di penjara gara-gara mabuk. Kalau dia di penjara bukan karena mabuknya, tapi karena eksesnya. Umpamanya bar mabuk dia nyolong. Maka dia di penjara karena nyolongnya, bukan karena mabuknya. Tapi ada kalanya perbuatan dosa itu mengandung unsur kriminal. Contoh, narkoba. Narkoba itu dosa dan mengandung kriminal. Berarti apa? Orang pakai narkoba itu siji dosa, dua dia bisa dihukum. BNN rungokno. Lah ngene iki BNN mboten paham, ngotene enggak boleh. Kan ngoten. Lah, contoh meneh. Mau kan lah. Contoh, sebuti mangku purel. Kuwi dosa apa ora? Dosa. Tapi berdampak hukum? Tidak. Enggak. Kecuali dia mangku purel orang bayar dilaporke polisi. Kalau dia mangku purel dia bayar itu dosa tapi tidak berdampak kepada hukum positif. Dia nggak boleh dipenjara kecuali kemudian dia melakukan perbuatan tidak menyenangkan kepada purel, maka dilapor ke polisi dengan pasal perbuatan tidak menyenangkan. Tapi bukan karena mangku purelnya. Paham apa ora? Contoh nonton porno, kuwi dosa apa ora? Dosa. Tapi berdampak hukum apa enggak? Enggak. Jadi rono wong di penjara gara-gara nonton porno, walaupun porno itu perbuatan dosa. Pertanyaannya sekarang, dosa kuwi apa? Iso menjawab tak kei $100 meneh. Ayo, modar kowe. Iya toh, nyantai. Poso. Dosa kuwi sing dosa itu apa? Nggih, dosa niku berarti yang tidak boleh diperjalankan, dilakukan, masih dilakukan. Jalan-jalan kemana? Jalan-jalan bersama Gus Miftah. Alah, jalan dakwah. Perbuatan yang tidak menyenangkan lan dilarang kali Gusti Allah. Piye definisine? Lah nggih. Lah nggih definisi ngene lho contone. Apa itu ondol-ondol umpamanya? Ondol-ondol itu adalah singkong yang diparut, dicampur dengan kelapa, tengahnya dikasih gula, kemudian digoreng, templeke bathukmu umpamane ngono. Itu definisi. Dosa itu apa? Apa? Iki ben rodok cerdas sithik diskusi ngene. Dosa itu apa? Ya dosa itu tadi loh, Pak. Yang dilarang tetap dilakoni itu namanya dosa. Yang dilarang tetap dilakoni. Yang dilarang tapi tetap dilakoni itu dosa. Iya. Enggak. Oh enggak. Nek menurutku kalau melaksanakan perintah meninggalkan larangan itu namanya takwa. Definisi takwa. Takwa itu imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, melaksanakan perintah meninggalkan larangan. Tapi kalau palura beda, takwa, takut istri tua. Iya. Saya Pak. Ya Allah. Saya. Mes aku. Ayo ada butuh anu iki. Aku gak iso dodo lho Mas. Ya sedek ngerti ku dosa iki anu kok ngalingko. Apa kuwi? Dosa muka iki dudu kuwi. Oh goblok kok Hengki iki malah dosa muka iki lho. Dudu kuwi. Dosa. Bu. Dosa ya. Lak cara wayang no Hengki kados sinten niku? Sengkuni. Mbake bagus. Aku Sengkuni. Mbake sing jilbaban kae. Sengkuni kae Oh, nyek. Ngene kok Sengkuni. Sapa sing bener? Aku ya Sri Kandi paling. Lanang kok Sri Kandi lho kocul. Kalau Pak Lurah kados sinten iki? Bagong. Alah Bagong kok piye? Mosok ya. Kaya ngene Bagong. Ngenyak iki jenenge. Bagong. Ngawur. Iki Bangkong iki. Boleh dawa. Boleh dawa. Lak kuntet kaya sapa kuntet? Kuntet tok Petro ndek kaya Petro iki lho. Sampeyan ku enek-enek. Kuntet kaya cara-cara ana wayang apa lak kowe. Yo ngene iki gagah ngene yo. Sing bener ki lho. Sinten? Hanoman. Werkudara kuntet ki. Oh, Werkudara. Werkudara mosok ndek. Lah iki Werkudiri. Anakane. Lah Gus Miftah kados sinten, Bu? Oh,
Janaka. Endi sing muni Janaka? Ayo kamu Janaka mau kok. Pundi? Ah. Oh cinten Bu. Janaka. Tuh Janaka. Niku sinten? Halah rasa poling. Lak percel kados sinten? Arjuna. Apa matamu iki katarak tandane? Arjuna, Arjuna. tanggoku. Arjuna Tanggoku. Arjuna. Ah sing bener iki kok buta cakil. Asem. Mesti dudu wong monggalan iki mesti. Musuh iki ketoke. Loh, satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu ibunya adalah buta cakil. Lho nggih nyusu to, Pak? Ora. Wong jenenge cilik malah cilik ning ndi? Ora, Lah, kok delok saged, Pak? cangkeme buta cakil kaya ngapa kae? Ngene, nyusu entek susune mbokne ngarang wae kowe. Lah bojomu kek nyusu. Ya itu nyusu to ora nyusu. Lah kok gantek mbokmu? Gantek. Nah, ngomong dosa niki wau. Nggih. Kanjeng Nabi ditangleti. Ya Rasulullah, mahwal ismu, bukan ismun nganggo sa nggih. Kalau ismun nganggo sin niku artine jeneng, la ismun nganggo sa niku artinya dosa. Ismun. Piye le? Ismun. Wah, iso ngomong sak we. Jajal guntet. Ismun. Nah, iso. If. Halah. Repot musuh sengkuni ngajak omongan. Ada lak nganggo sin wi ish. Semun. Mon nganggo Ismun. wi shin Hah? sya lak cara wong kene. Tak Sa. tak ismun. Anu golekno tang tak bethote Ismun. Kedawan ilat kowe iki tak kenek kowe. Ismun, mahwal ismu. Ya Rasulullah, Kanjeng Nabi, mahwal ismu. Dosa itu apa? Dijawab oleh Kanjeng Nabi. Al ismu maha kafi sodrika wa karihta ayat toli'a alaihin nas. Yang namanya dosa itu adalah satu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan kamu khawatir dilihat orang. Jadi nggak ada orang berbuat dosa hatinya nyaman itu mboten enten, Pak. Mesti rumangsa atine ora kepenak. Betul Pak Lurah? bener. Betul wong gaweane dosa kok. Aku nggak ngerti masalah. Orang itu kalau berbuat dosa pasti hatinya tidak nyaman. Ayo contoh. Nggih. Orang pertama kali nakal, pertama kali nganggo narkoba. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Betul nyaman Iya. ya. Dan dia khawatir dilihat sama BNK, dilihat khawatir sama Pak Polisi. Makanya biasanya orang berbuat dosa itu sembunyi. Maka napa wong maling niku jenenge wong sing jikuk barange wong liya niku jenenge maling. Soalnya manusia dibalik aling. Lak terang-terangan jenenge rampok. Begal, garong. Niko begal. Ah, ndi begal? Lho ana begal ten kene. Enten niko. Apa jenenge? Nggih. Jenengane Sifa, celukane begal. Oh iya. Oh tanggane Mbah Lurah celukane begal. Lah iki Lurah Bagas celukane Sukarlan. Ngerti apa Sukarlan? Sukarlan apa? Asu nglekar ning dalan. Bu, sesuatu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman itu dosa. Contoh, ibu-ibu bentak suaminya. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Berarti dosa apa mboten? Dosa. Ambil uang suaminya tanpa izin. Atine nyaman apa mboten? Kalau nyaman berarti sudah menjadi sebuah kebiasaan. Lah kok sok kene nyuni gak jane. Makanya berbuat dosa itu jangan dibiasakan. Karena kalau dibiasakan hatinya menjadi nyaman. Karena kenapa? Karena kebiasaan jipo. Ora kena yu. Dosa. Ora kena. Bunda Cil, Nggih. mbok uang di lemari, di laci sebanyak apapun, tas kula dekek isinya sepenuh apapun, nggak akan pernah ambil kecuali ngomong sama saya, bah pareng apa mboten. Sampai hari ini istri saya belas gak pernah minta uang.
Kenapa? Karena belum minta, sudah saya kasih. Sugih kok. Lah kuwi contoh-contonan wong lanang-lanang iki berarti colong iki bendina. Lah ngopo wong wedok iki nyolong duwite sing lanang? Mergo sing lanang ora tau menehi sing wedok. Rungokno bapak-bapak iki. Piye amrih bojomu ben seneng kek ana dhuwit bendina. Maka nyuwun sewu, kenapa istri di sinetron itu kok sabar-sabar? Sebabnya? Karena dibayar. Kowe pengen bojomu sabar? Nggih. Dibayar. Kowe bayar malah nyeluk susuk. Oh iya ya. Jalo bojoku piye kowe iki? Ah sing ngomong Arjuna kae lho, Cil, Cil. Oh iya ya, oh gampang-gampang. Kuwi mesti tanggoku iki. Neng ngono bundai padha karo bojoku. Masa? Aku dompet iki lho tak kek meja ora tau njupuk. Lah sebabe? Ora isine kok. Lah iki isine sik anu lho Mas, ngenteni anu abahe. Ora ana isine apa jiko konti. Kula niku tenan, Bu. Istri saya itu kan cancer nggih. Jenengan tahu istri saya itu kena penyakit cancer. Divonis sama dokter 2,5 tahun meninggal dunia. Ini dokternya minta gebuk cangkeme waktu itu. Saya capek-capek Pak pulang dari Palembang baru mendarat. Saya ditemui sama dokter. Gus, mohon maaf. Setelah nanti istrinya Gus Miftah kemoterapi, Herceptin, macam-macam. Kayaknya prediksinya hanya mampu bertahan hidup 2,5 tahun. Coba, laki-laki istrinya divonis 2,5 tahun meninggal dunia. Kuwi kira-kira ngamuk napa mboten, Bu? Kalau seandainya saya bukan orang terkenal, tak krek gudune pokoknya. Waktu itu. Nyapu lho teko aku. Ya contoh kamu dokter. Umpama awakmu iki dokter dikekrek ngono lho. Nah, ora kena. Kena dituthuk. Nah. Akhirnya Pak, saya putuskan waktu itu saya tidak mau berobat di Indonesia. Di mana berobatnya? Di Malaysia. Istri saya itu setiap berangkat ke Malaysia, kan saya nggak bisa nemenin, bukan saya ngaji kemana-mana, yang nemenin santri. Nggak berani kok nembung duit. Bah, besok mau berobat, minta uangnya. Enggak. Saya akhirnya bilang sama istri saya, Bun, kamu ke Malaysia niatnya nggak usah berobat, jalan-jalan saja, belanja, shopping. Akhirnya istri tak kasih ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Kan suami yang baik. Baik. Pak Lurah ini kalau jalan di mall sama istrinya, tangannya sing wedok digenggam, digandeng rapat-rapat. Saya pikir karena sayang, ternyata enggak, supaya enggak belok kemana-mana. Pinjam kecek Pak Kapolsek malah. Nah, semua hal yang ketika kita lakukan hati kita tidak nyaman itu perbuatan dosa. Contoh, ibu-ibu meninggalkan sholat subuh, tangi-tangi jam 10, arep sholat wis isin. Ayo, wih akhirnya bingung iki duha apa subuh? Duha kok nganggo kunut. Ayo Pak Lurah subuhane jam 8. Usul ini tambahi usul li fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Kira-kira kalau kita meninggalkan sholat hatinya nyaman apa tidak? Tidak, itu berarti perbuatan dosa. Dan khawatir kalau dilihat sama orang. Pak Lurah umpamane karo percil, selingkuh. Kira-kira hatinya nyaman apa mboten? Enggak, dan pasti khawatir dilihat sama orang. Aku dicerita oleh. Saya dulu kan tinggal di masjid, Pak. Saya orang NU tinggal di masjidnya orang Muhammadiyah. Lamben malam Jumat orang Muhammadiyah itu kan enggak ada tahlilan, enggak ada yasinan. Neng masjid ngelangut. Di masjid saya 2 orang, senior saya namanya Mas Hartono. Iki NU banget bocah Sragen. Gus, kamu di masjid saja. Lah Mas Hartono mau kemana? Saya mau tahlilan. Sampai jam 8:30 ora betah aku. 5 kilo dari masjid ada bioskop. Film-film zaman biyen. Ya, Sarah Azhari, Eva Arnas. Somene Pak Lurah? Sopo kae? Kiki Fatmala, kan film-film rodok-rodok kepiye ngoten niku lah. Lah sing tua-tua ngerti niki mesti. Kalau Pak Kapolsek Pak Dan Ramil ngerti iki. Aku lho Hengki sing mburi apal kalau ya Allah. Ketoke tamu reguler kae. Karena di masjid boring ngelangut, saya punya uang 500.
Tiket bioskop waktu itu hanya 500 rupiah. Saya nonton filmnya Kiki Fatmala yang bioskop. Delik-delik le, cah masjid kan ra pantes. Raiku tak tutupi nganggo topi delik-delik nonton bioskop film serodok ra enak nih. Begitu mlebu ning jero bioskop lungguh. Ndelala jejer kula Mas Sartono sing pamit tahlilan. Kuwi apik lho iki. Akhirnya pribadi. Begitu ning jero bioskop langsung adep-adepan. Loh, kowe iki kepiye to? Takon nunggu masjid malah nonton film. Lah sampean pamitnya tahlilan malah nonton film. Konangan. Atine ora ayem khawatir didelok karo uwong. Niku jenenge perbuatan dosa. Enggak ada orang itu berdosa kayak pakai narkoba, terang-terangan enggak ada le. Mesti ndelik-ndelik. Ayo contoh. Pak BNK tak takon. Modusnya menyelundupkan narkoba di Blitar bagaimana, Pak? Ndelik-ndelik, orang mungkin terang-terangan dijual online narkoba jenis sabu-sabu. Senilai 2 juta rupiah orang ono. Bagaimana orang jualan narkoba gini? Janjian neng taman, narkobane delekke ning ngisor pot. Engko sing teko tuku bar transfer jikuk barangnya ning kono. Kenapa? Karena khawatir didelok karo Pak polisi. Nggih. Oh paham, aku kiai ini lonte kok mancing-mancing wae lho cah iki. Loh, maksiat itu Pak nyuwun sewu. Orang itu kalau pakai narkoba atau mabuk, kuwi biasane mlayune ning lokalisasi. Sarkem. Lah ning Blitar mbiyen ning Tanggul. Oh ana lurahe Tanggul. Keke lurahe mantan Germo. Ora. Niku nyuwun sewu. Maksiat itu komplit. Orang itu kalau sudah mabuk, niku ya senengane medok. Apa meneh lak narkoba. Karena ada beberapa jenis narkoba niku sing kaitane karo wong wedok. Maka di mana-mana kok ada orang digerebek di hotel pas nganggo narkoba biasane dikancane karo wong wedok. Loh, mila ana wong kaya kula sing blusukan ning lokalisasi ning kafe iki ya penting supaya iso ngomong ngoten iki. Lak kiai-kiai teng pondok niku ngerti dalile tapi ra ngerti buktine, ora ngerti kasunyatane ngono lho, Cil. Wis saiki nyanyi we. Sing apik, selawat meneh. Siap. Oh, bayar. Lakono lho. Sampeyan nyaut to, Pak? Lungguh kono. Anu ku ning kono lho HP-ku. Kono lungguh. Ae dhewe kaya melakukan kesalahan terus dihukum. Pak, HP-ku lho ning kono. Wis lungguh kono. Engko ilang HP-ku engko. Ora, engko tak dijupuk. Aku wedi lak ilang aku. Ora lungguh. Aduh berita. Halah apa? Enek berita. Berita apa? Bocah turu iki sapa iki anake? Nek pengajian malah anake turu ning kono. Aduh. Kena angin lho, Pak, kene, Pak. Ya ora apa-apa. Anter angine. Sing istiqomah lungguh ning kono tak dongake muga-muga dosane ilang. Amin. Nah. Ilang dosane sak duwite pokoke ini. Sabar. Sabar, Pak. Yo hidup-hidup latihan ning neraka, Cil. Sukses iku butuh proses lho, Cil. Iya. Orang sukses itu memahami proses. Apa iku, Cil? Delokne. Apa ya? Nek anak mangan boke lho. Ngemi. Mie Mas, mie kok mangan boke. Ngemi mangan boke. Mangan mbok piye to? Ngemi lho mangan boke. Terus kula mangan boke. Lha kena yo mentel ngono kok. Ya kae to. Nggih. Anu lho. Sise kayak gembring-gembriming lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kita saksikan siswa dihukum karena perbuatan salah dan dosanya. Dijemur. Kayak sise kayak anget-anget Wis piye. Engko pengajian mari ya, pengajian bar awake dhewe dadi gere. Ade kaya santri dihukum lho, Cil. Lah iya. Mari ndelok bioskop mau lho. Ya kuwi. Gara-gara Kiki Fatmala mau. Awakmu marahi ngono. Ditakzir we, ditakzir nek cara santri. Wis, takzire ning kono dhisik. Sekarang sebaliknya. Kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat sama orang. Pertanyaannya,
Kowe ngopo pindah-pindah iki lho? Mboten pindah kula tetep Nggih, syuting ini kan gadis ngaten lho, Pak. Mboten. Kancane mbok korbane terus awakmu tutupan. Ora. Panas siji iki panas kabeh. Wong telu. Panas-panasan. Lawannya dosa itu apa, Le? Napa? Lawannya Jujur. Bukan. Pahala. Ra. Lawannya dosa itu apa? Ibadah. Ya salah. Ismun itu lawan katanya birrun. Maka artinya perbuatan baik. Maka kenapa ada istilah birrul waliden. Berbuat baik kepada orang tua. Sekarang pertanyaannya. Kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat oleh orang. Birrun, kebaikan itu apa? Ayo. Gue mau dosa orang ngerti kebaikan saiki apa definisine. Nggih, kebaikan niku nek perbuatan yang mboten was-was, Bang. Los. Nggih. Kowe berarti lah mangku purel los kowe berarti apik. Mboten niku lho, Pak. Mboten niku lho. Los panggih sinten mawon. Nah, rujukane Akraban. kembali kepada hadis yang tadi disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Al birru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh kuntet. Wong ki kudu rukun ning donya, ngono lho. Aja ngoten lho, Bang. Artine opo? Lah iku lho. Begini terjemah apa? Kowe nerjemahne ndi? Niku apa? Al birru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Hengki. Iso ora lah iso ngalih. Saya rasa mundur. Apuk lambemu tenan karo Mas aku. Kuntet, iso ora? Kaget. Apa? Berbuat baiklah kepada siapapun. Wes, ngawur. Ngawur. Percil, maju. Salah, Bang? Ngalih. Mundur aku. Ya. Cah cengoh-cengoh. Mesti lo ngentut lo nyapul. Wis ngaji suwi karo Abah melone tahun-tahunan sadurunge Covid wis melok Abah. Sen aku. Ora aji apa lho sing ning kono iki mesti awake dhewe. Iya. Jak ngaji ngalor ngidul ngono ora ngerti. Bisa, Mas. Mbah Lurah kita iso kita Mbah Lurah. Poso malam mbok lempar rono iki lho. Kita Mbah Lurah sing pinter. Nah, al birru huwa husnul khuluqi. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Kalau perbuatan dosa atine ora ayem, lak wong tumindak apik mesti atine Ayem. Semua perbuatan baik yang kita lakukan itu adalah bir. Bu, tanggung jawab wong lanang niku diarani qawam. Qawam itu tidak hanya imam tapi bertanggung jawab lahir dan batin. Mila napa wong lanang diarani imam, wong wedok kuwi makmum. Makmum. Ketika berbicara bir atau kebaikan, imam sing apik kuwi sing bimbing makmum, makmum sing apik kuwi sing manut karo Imam. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi ning kanigara malah akeh makmum ngatur Imam. Imam nggonku Nggih. tembel ban. Laras, Pak. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Oke, wong apik ku Gusti Allah ki ngerti. Dikai mendung aku akhir ora panas. Karo matur Matur nuwun, matur nuwun. Semua perbuatan baik itu diarani husnul khuluqi. Berarti apa? Ketika ada orang upaya untuk meninggalkan kemaksiatan dan dosa itu termasuk husnul khuluqi. Khuluqi. Ibu-ibu ngopeni anak husnul khuluqi. Le, saiki hitung-hitungan. Nggih, nggih. Wong lanang karo wong wedok, kuat lanang apa kuat wedok? Kuat lanang no. Lanang. Sampean ki apa golek nadaki tok Wong lanang iki lho boyok sampe pedhot lah nyambut gawe. Lanang ki peng-pengan lho isuk. Pengan nyambut gawe. Mesu koma megawe. Nyambut Sore gawe. jam 5 tas mulai. Mulai. Kuwi bendina kuwi. Aku sebagai wong lanang mengakui secara jujur bahwa ternyata perempuan lebih kuat dibandingkan laki-laki. Mboten saged, Bah. Lho sakit. Ora iso, Bah. Lah napa? Ora iso. Lah saniki buktine napa, Mbak? Buktine cetha. Nggawa gunung loro digembol dhewe. Wong lanang nggawa ndok loro sambatan karo manuk. Lah sembarang. Alah ya apa wong lanang. Apa? Iki salut sapa? Aimu. Saya jalan takon. Lah wong lanang karo wong wedok entute banter sapa? Wong wedok. Ora. Wong wedok. Ora. Nggonku lho, mak Wis ora. Anu tanggoku. Oh iya, Cil. Aku lah ngentut buanterku ora umum. Ning mobil, ning turku ya ora tau mambu. Soalnya sopirku rawani, entute mambu bah rawani.
gebuk cangkeme kok. Iya, tenan. Wong wedok iki Wong lanang sama wong wedok iki ngentute banter wong lanang Nggih, nggih, nggih. Soale cedak mik. Oh, nggih. Lah sone jarene sing nggawa wong wedok. Oh iya. Aduh panas nih. Ya bener. Salah langsung dipanasi. Ya awakmu ngomongin manuk. Kowe marahi kok mbok pamer-pamer. Pamerne. Gusti Allah ditinding matur nuwun aku ora ngajar to kowe. Aduh matur nuwun. Panas. Nggih matur nuwun. Kuwi iki gara-gara mic ki mau lho. Nggih. Ya pancen banter wong lanang. Perempuan sama laki-laki itu kalau dia dari kebaikannya lebih banyak laki-laki apa perempuan? Perempuan itu kayak apa nih? Lah perempuan. Lu lanang ra ketok belas aku. Lah didelok sangka kuat lan apike oke wong wedok dibandingkan laki-laki. Lho sakit banget. Ayo, isu yang biasanya lebih bangun duluan laki-laki apa perempuan? Perempuan. Sing lanang rong tangi, sing wedok wis cetek geni le. Betul? Sing lanang digugah jak subuh, Mas tangi. Lure malah jawab, apa Dek tanduk. Ngono kok kepiye? Enggak, iki ngomong husnul khuluqi lho, ngomong albir itu tadi lho. Begitu tangi, cetek geni, godhok wedang. Gugah sing lanang ngejak subuhan. Tangi anake didusi mangkat sekolah. Mulih ngeterke anake gawe sarapan nyusul bojone ning sawah. Awan pengajian kumpul karo wong ngendi ki mau? Karang sono. Tok sono. Karang sono. Karang sono. Karang sini. Sono, Pak. Sini gini kene kok. Sembarang lah. Mulai pengajian bengi, mulang anake sekolah. Biasanya sing ngancani sinau bapake apa mbokne? Mboke. Anake ngantuk ngudang anake. Anake turu gantian ngudang. Wong wedok iki tangi dhisik turu keri. Rungokno. Mila lah didelok saka kuwate luwih kuat wong wedok, amale luwih kathah wong wedok. Ning yang saya gagal paham, kenapa isi neraka paling kathah ya wong wedok. Ben. Jane grupe sapa to kuwi? Lha kowe tau ngomong to, ya to, wong lanang durung tangi. Wong ditangekne. Lah iya to, wong lanang pengen ngombe kopi. Dikopeni. Wong lanang pengen ngombe susu. Ditukokne Indomaret. Wong wedok itu tugas ngono kuwi. Iya. Urung adus, Didusi, urung salat. disolati. Cak salat berjamaah. Panas ya susu. Kenapa niku, Mbak? Kok kathah? Kok sakit ngoten, Mas? Begini, kalau ngomong dosa, saya balik dosa mau. Nggih. Wong lanang karo wong wedok dosane akeh endi? Wong wedok. Wis jelas niku, Mbak. Lah kelakuane oke sing wedok ya berarti oke sing wedok, Ben. Wedok. Perempuan itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Laki-laki dosanya lebih sedikit dibandingkan perempuan tapi gede-gede. Kok saya nek dosa cilik dosa gede sampean piye? Oh. Ora padha ae to. Ya beda. Dosa ki ana takarane, Cuk. Rungokno su. Yo rek, Aku ngomongi caca. Iki selfie lho kan mau Iki murah. Bolak-balik HP. Rungokno iki lho, Rah. kuwi Lurah ijan. ya kuwi arep nyampur dadi YouTuber ya Lho lurah. ngene cekrek, ini cekrek. Rungokno iki. Suwe-suwe lek reku gosong mergo blit. Pripun, Mbah? Wong wedok itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Ngerasani, ngerumpi. Yo, makane oke blok. Bocor halus tapi mubeng. Ngerasani, ngerumpi, adu-adu, gosip. Wis pokoke bangsa-bangsa niku lah. Icep-icep wong wedok le. Heeh, icep-icep. Mila lah pengajian biasanya sing nggawa tas wong lanang apa wong wedok? Wedok. Kuwi lak tujuane mung siji. Napa? Jajane itu rasel, ngono kuwi mawon. Lha ora ana apa ora nganggo tas. Jajal wong wedok, ya Allah tase kalau isine tahu. Ayo. Tolong bancer sandal saya diamankan ya. Nggih. Pengajian nenek sing mangan kacang barang. Bijane Tolong pengajian diapain, kota ya, Mas Toh, ya. ngomong, ya. Lah kok nek sing nggo beras kencur barang. Alah kadane iki delok iki lho. Delok. Jajal Bu. Satase, satase. Satase. Sampean gorene satase. Delok. Delok isine. Nek sampean ngomong mau delok. Lah rene. Satase. Ora apa-apa. Rene Bu rene. Mboten Gore ini. Walah.
Oh alah. Ya. Wih jane pengajian Saya apa pengen tamasya? membuktikan teori saya itu benar. Ngopong wedok pengajian gawa tas. Iki lho buktine. Lah. Ya Allah, wong wedok iki lho. Kayak ngono kuwi. Kelakuane iki lho, Le. Nggih. Nggih. Nah. Wedi luwe pasukan wedi luwe. Subhanallah to wedok iki, apa meneh iki? Kayak ngono kuwi, Pak. Iya. Ah, Loh, iya kandhani toh, lho, panganan roti. kabeh kandhani kok. Panganan kabeh. Lah, iki lho. Ya Allah, sing keri Le. Apa, Pak? Ya Allah tape. Wilap. Aku zizi. Wilap. Wilap. Le, isin neh Le. Endi? Salah. Koyo ora tentek. Koyo ora tentek. Oh, berarti Koyo ora wong wedok- tentek lho wong wong wedok. wedok lho gotas ngenten iki, Pak. Isine ngoten iki alasane kirmah. Mikir Omah. Wong wedok iki dosane akeh tapi cilik-cilik, Cilik-cilik. terutama dosa yang berkaitan dengan mulut, lambe, tutuh, cangkem, cot. Nor. Deh. Kon mangsulaken. Oh alah wong wedok Balik, tiba balik, yo. Pancene yo bener Mas Percil. Kandhani Tas yo isine kok iso panganan tok. Samene belas ora duwite Lah, lho. nggih, Pak. Kan aku mesake tok tak kei duit wele mesake aku. Ya. Kuwi dhuwitku. Tak sewodok kowe ora. Rumah saku. Oke, sangoni mesake tambahi Bu, duit. alhamdulillah, Bu. Rezeki. Le. Iki mesti sing nyekel tas wong tuwa. Ah. Tanganku ambune PPO. Iya. Monggo tasnya sinten malih, monggo. Alah rumahmu. Ya ora apa-apa ta. Sapa nek tak sing oke. Oh iya bener ya, Pak ya. Kandhani kok. Jerone panganan tok. Mila lawang wedok pengen selamat iki gampang, cukup njaga lambene, tutuke, cangkeme, CO2T rumuse. Cocot. Ah niku. Beda karo wong lanang, Le. Laki-laki itu dosanya sedikit tapi besar-besar. Maling, lanang. Kuwi dosa gede, Le. Nggih. Maling, lanang. Ya ana wong wedok maling tapi tidak sebanyak laki-laki. Mabuk, lanang. Jarang ning lampu perapatan dalan kok wong wedok mabuk Mbak Yu monggo jarang. Nah, jarang. Monggo jeng ngunjuk riyin jarang. Paling Pak Lurah karo awakmu ayo cuk mabuk cuk ngono kowe. Los rah. Los. Oh meneh main judi lanang. Ayo. Oh meneh madat narkoba. Si Pak BNK. Yang banyak narkoba laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Madat laki-laki. Medok. Wah genah nak niku. Lanang ora ana wong wedok medok, ora ana. Iya. Medok memperkosa. Lanang. Lanang. Ada enggak perempuan memperkosa? Enek. Oh, ada. Ada. Nabi Yusuf diperkosa sama Siti Zulaikha. Tapi niku Nabi Yusuf karena tampannya ra umum. Lah lurah Bagas kok diperkosa. Ora mungkin. Ora kaya ngene kok diperkosa. Ora diperkosa mapan kok nyoh ngono. Wong dipapakne ngalih kok wedok. Ngalih. Sing wedok lho dikene. Hi. Soalnya Nabi Yusuf niku gantenge ra umum mila diperkosa. Sampai Al-Qur'an mengatakan hada malakum karim, ini bukan manusia tapi malaikat. Nganti gantenge. Lah ning kene Nabi Yusuf kaya sapa ya? Lah ya ora mosok Nabi Yusuf wetenge gede ya ora mungkin. Gak kuwi anak gajah. Hengki, halah Hengki iki lanang mau wedok ora jelas Ora kok. jelas. Tapi kula tau maca kitab Nabi Yusuf niku rambutnya gondrong persis kaya Gondrong, ciri-cirine gondrong. Wingi awakmu Ciri-cirine gondrong ta? Mudin telogo. Apa? Mudin telogo sing bringose nyelepreng. kowe mau arep ra ngomong mudin lho. Ndak mudin. Kelak gondrong ki Nabi Yusuf, halah ndeke Samsudin yo gondrong. Ngono ta mau ala rupamu. saingan gitu. Mudin telogo. Allah saingan-saingan kaya gurumu. Aku Kalyane langsung ditanggap. ngono, nggih Abah Samsudin ngono kuwi. Aku ditanggap. Oh ditanggap. Kepepet nih kok, Pak. Kok kepepet? Kok iso kepepet? Lagi pancene anu pas mboten gadah yatra terus akhirnya Iya. wis awakmu ayo to tak jawab ngono. Iya. Jane aku yo ora gelem awakmu lho sing nampa kae. Lah iki lho sing ngengkel. Aku sing nampa. Aku budal dhewe. Lah kok cacah lah aku yo ora ndek dhuwit ya budal aku ya ngono. Akhirnya terus Oh yo padha batange. Maka antara ismun sama
birun itu ada mekanisme. Mekanismenya namanya tobat. Maka kenapa pengguna narkoba itu bukan seharusnya di penjara, tapi direhabilitasi. Betul Pak? Betul. Aku kiai ini polisi, aku ya paham. Kan aku AKBP. Kenapa? Aku kayaknya bapak polisi. Kan aku AKBP. Apa Pak? Aku kayaknya bapak presiden. Iya. Kan aku AKBP. Apa nih Pak? Aku kayaknya bapak Prabowo. Iya wes. Saya aneh AKBB. Aku kayaknya bapak Bagas. Alah. Boleh. Boleh. Cara wayangnya siapa mau? Bagong. Hanoman Campur Bagong. Ada. Opo ene lu mbok campur-campur. Bagong maca Anoman. Enek. Nah, maka mekanisme tobat sore hari ini yang mau saya sampaikan Ibu, dalam sujud terakhir itu, tolong baca 3 doa ini sebelum salam. Sujud terakhir, ya, diling-iling. Ini kita baca tidak hanya untuk kita, tapi kita mintakan sama Allah. Mudah-mudahan anak-anak generasi kita dilindungi dari perbuatan dosa termasuk narkoba. Amin. Amin. Lah perceli gawane nggih narkoba, narik kolore babu. Babi kolorane. Babu. Babu kok babi lho. Krunguku babi. Wong Indonesia ki ya anak lele. Napa Pak? Takut makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Iya. Betul Bu? Kalau ada babi, zizi. Kalau korupsi, kolu. Betul? Percel tahu babi itu mengandung apa Le? Game anu haram nih Pak. Mengandung apa? Kenapa? Ngandung Cacing pita. cacing, Oh, Bang. salah. Apa enak cacing pitane? Ora, babi itu tidak mengandung cacing pita tapi mengandung anaknya. Anaknya siapa? Ya anaknya babi maksud anaknya Bagas. Iya. Oh iya. Iya gak mungkin ya. Pak Bagas Bagong macak Petruk. Mau Hanoman macak Bagong, lagi Bagong macak Petro. Aneh-aneh. Aneh. Jadi nyuwun sewu 3 hal doa nih. Yang pertama, pas sujud terakhir kalau Bu nggih. Yang pertama, minta sama Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah kula nyuwun husnul khatimah. Sak bejat-bejate awake dhewe aja nganti mati kelawan suul khatimah. Saya itu kadang-kadang bertanya begini. Kalau di Kanigoro Pak Lurah, teng desa apa niki mau? Karangsono. Karangsono. Biasanya kalau mau meninggal itu, Mbah Mudine ngomong napa? Almarhum menika sae napa awon? Sae. Sae napa sae? Sae. Awon napa sae? Sae. Umpamane. Hari ini kita menghadiri pemakaman Hengki. Umpamane ngene. Saya mau bertanya kepada para pelayat, apakah almarhum Hengki ini sae napa awon? Sae. Pertanyaan awon. Ngomong saya tak kei $100. Sae napa awon? Modar bayar. Telat. Wow, Oh, Bang. wow. Mau. Saiki wis kaset. Kasep. Mau Pinter iki. dagelan jawab iki Jan. Pak dagelane renek kalahe Pak Salah, ya. Pertanyaannya begini, kenapa orang yang sudah meninggal walaupun dia preman ahli maksiat tetap saja sing layat jawab sae. Umpamanya sing mati maling, apakah almarhum ini sae napa awon? Tetap mawon jawabe Sae. Jenengan setuju napa mboten? Kula tetap setuju. Kenapa orang yang buruk sekalipun mati, ketika Mbah Mudin tanya ini sae napa awon, jawabannya sae. Karena kematiannya minimal membawa kebaikannya untuk dirinya sendiri. Maksudnya apa? Gara-gara dia mati sudah tidak melanjutkan kemaksiatannya. Bener paling. Ya bener Pak. Jadi ada orang kayak maling loh Gus. Kenapa kok dibilang baik? Baik Pak. Minimal baik untuk dirinya sendiri. Gara-gara dia mati, maka berhentilah kemaksiatan dan dosanya. Nomor 1. Nomor 2. Kita tidak bisa memvonis orang itu jelek. Foto meneh gitu. Kaget lah, gue ngomongin nang ngene wae cah iki kok. Angel lah Bagas. Sangune pas-pasan, fotone bola-bali. Oh reka, oh ijo. Cah iki jan mbok cah iki kok. Angel. Bagas Karang. Angel men tuturane cah iki. Angel. Ngel. Wis kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Betul wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Ben.
Ben. Arep golek rujak Ape 2.500 sama jaluk. bene, ape bakul anturium ning ndi jajal. Jal, arep golek bakso ning ndi we. Enek sing Besok bakulan. men pengajian dhewe sambutan dhewe nguntal dhewe kok. Ben kapok ngono. Ngerekam dhewe kok. tinggal Tonton tinggu. dhewe kok. Nomor 2. Kenapa orang berbuat maksiat sekalipun kita bilang baik? Gusmi Kediri niku, sing makame teng Ploso. Beliau sampaikan apa kepada kita? Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Sehingga mohon maaf kalau persoalan dosa bukan perbuatan ini ya. Dosa niku awake dhewe kudu ngati-ngati. Karena bisa jadi yang kita vonis gembong narkoba sekalipun ternyata matinya dalam keadaan terbaik. Contohnya sapa? Kayak sing dipateni ning Nusa Kambangan. Sapa Pak jenenge Pak? Freddy Budiman. Itu gembong narkoba terbesar sepanjang sejarah Indonesia. Tapi matinya orang semuanya menangis karena kematiannya. Sadurunge mati le mung maca Quran tok menghabiskan akhir hidupnya untuk bertaubat. Maka kita itu tidak boleh menyepelekan orang. Ah itu ahli maksiat, surgane dhisik aku sing kondo sapa. Belum tentu. Makanya kenapa walaupun dia ahli maksiat kita menjawabnya saya napa awan, jawabannya tetap saya. Karena kita nggak pernah tahu akhir kematian seseorang. Siji, jaluk niku. Nomor loro. Supaya kemudian sebelum kita salam berdoa. Apa doanya? Doanya adalah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Kita minta yang kepada Allah yang membolak-balikkan hati. Boleh kita mati dalam keadaan miskin, tapi jangan mati dalam keadaan kufur. Betul? Kita boleh mati dalam keadaan gak punya apa-apa, tapi jangan sampai mati dalam keadaan gak punya Allah. Maka saya bilang kamu boleh kehilangan uang untuk Allah, tapi jangan pernah kehilangan Allah untuk uang. Kamu boleh kehilangan wanita untuk Allah, jangan kehilangan Allah gara-gara wanita. Kan saya kira oke gara-gara wedok imane ilang. Nggih. Akhirnya pindah agama. Nah niku. Akhirnya jadi kafir. Ngono. Makanya kalau berdoa yang bagus-bagus Mbak, ya Allah, saya minta suami kaya nggak apa-apa ya Allah yang penting soleh. Ah ngono. Saya kira ndonga ya Allah kere mboten napa-napa sing penting soleh. Ya kere tenan bojomu kok. Lah ndonga ki sing maksimalis ngoten lho Bu. Ya Allah saya butuh mantu yang soleh, kaya dan rajin sholat. Ngono. Ya Allah, kula ndek mantu kere ra apa-apa ya Allah sing penting sregep ning masjid. Ya dadine ya kere tenan. Oh ya ngono sing ndek bojo wi, ndongane sing keren. Ya Allah, bila dia jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Ora ya ngono. Ya Allah, uang itu memang tidak dibawa mati ya Allah, tapi kalau enggak punya uang serasa mau mati ya Allah. Amin. Supaya hubungan tidak putus, nyambut satu sirene. Iya. Kamu nikah belum? Oh sudah nikah kok Cil, apa-apa Cil. Cinta ditolak, Samsudin bertindak Cil. Wis nomor pira iki mau? Wah, 2 jam. Iya. Toko dhewe Cil, diopeni Cil. Marane omah. Nyapa arep Apa? Ya tak duduhi omahku lawangku kandel aku. Kowe iki karo wonge karo tanggamu sing apik Cil. Nggih, sae Pak. Kowe garane karo wong liya apik, karo tanggane ra apik. Apik-apik Pak saiki. Apik-apikmu karo wong liya luwih apik karo tanggamu dhewe. Nggih, Pak. Soale kowe esuk mati sing mendem ya tanggamu ora Nggih, Pak. wong liya. Nggih, Pak. Kowe mantu sing rewang tanggamu ora wong liya. Nggih, Pak, nggih, Pak. Kowe lara sing tilik ya tanggamu ora wong liya. Nggih. Ngono saiki karo tangga musuhan gara-gara beda pilihan. Ora aku iki. Cil, Ya tak ngono. rungone iki lho yu. Cerewet to iki. Isin, Cil, aku dadi awakmu isin lho. Lah nyapa? Jaluk nomor rekening, jaluk. Iki tanggoku wadoh kabeh sing iki. Lah nggih apa mau Sing cedhek ndi? Mau jalur rekening nggih apa? 1, 2, 3 cedhek, mari ngene ning omah sore jam 5 tak anteni, tak dongakne kabeh. Lah sing nomor 3 sing terakhir Allahumma rzuqna taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah anugerahkan kepadaku taubatan nasuha sebelum mati. Dadi mbuh sing wis taubat mergo narkoba, mergo maling, mergo medok, mergo mabuk, Mabuk. kita minta sama Allah
mudah-mudahan sudah bertobat sebelum mati. Wes telu niku Pak Lurah. Insyaallah generasimu, anak-anak sini menjadi generasi yang baik. Amin, Allahumma amin. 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 Sampun jam 5:30. Nggih. Los. Tonggo-tonggoku jan apik los sirene. Aku ki kan mau tersiksa banget lho. Suara aku wis ra enak kesel. Terus capek jenengan iki. Amin. Kesel aku. Aku ngene mau buka mau kayak apa aku? Lho jarene nyuwun telo. Aduh. Telo godhog campur. Lah niku ayam mature. Sapa sangoni? Saya sama perempuan tuh gak pernah ngasih uang saku, maunya nafkahi. Iya. Modar aku. Wis lepak-lepak. Lepak-lepak ra kowe. Matur nuwun Pak Lurah ndonga bareng-bareng mugi-mugi berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Pak Lurah dan panitia matur nuwun. Berkah Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.